wiwitane sone jemblegur truk oh iya son putra Pandhawa ya tambah sone dhewe ya Jon Dwi Jolaras Indosiar Handara Sangkem anu peke awuran mbak awuran aku seneng aku kayak begini Caca udah suka ya ayo mas Anderek sang peke sang peke ki wong sing ganteng gede dhuwur gondrong rambute ya nek ora gondrong ki ora pekik kok lo kucel ya pekak ngono rong jam nantang aku PS kalah terus kapan-kapan jenenge kompetisi PS khusus di Jolaras Indonesia hadiah rutak layang Priyo priya bagus kang ngolah budaya otor buku soman sowan menyang kutha gedhe Bendoro ya Pak Tanduk dong Bendoro terus yung Wisnu selendang kucing kuning ayo selendangnya dua kucing selendang kuning kang saking ukir swara kurang pramono ning wasis ngungrum ayo pasar pasar mati nguji legah jarang lu pasar mati kerso nenggani konco-konco di Jolaras Indonesia kula nenggani Wanda Sekeparat kurang totong kalian minggu suwi-suwi udah di musuh sak bis mboten niku rak adik kula nek ngakoni lho lho sehati kalih lho Trenggalek karo Ngawi ki adoh kok adik non Trenggalek karo Ngawi ki adoh lho aduh papane ning atine cedhak ya ya wong kok saged bening ngoten ya Mas bakale opo jamplas kok jane yo bakale yo padha ae omah iso peteng ngono bar karo Wanda terus mulih karo bojone piye kaya pengen ngidak-ngidak oh niki live streaming Mas aduh wah besok aja dian lho pul ojo nganti ngerti nek bacot mekrok bahaya anggung marang bendoro dia sulis dia pijer
ngincangake alis. Lebone sisan, Pak Sar. Nun, Dilebone sisan. oh nggih. Anu lagune iki lho. Nggih. Mboten kalih wanda mboten. Barang dhewe mboten penak. Maksudnya dilebone gak numpak terus no sasi kok dong enak apa nih terjadi masakin apa nih terjadi kok so kok enggak Andeng-andeng wandane kan sing ketok mboten enten sing mboten ketok. Sing kula golek. Sing ketok nang pipi sing ora ketok. Mengke kula SMS. SMS lagi iso kirim foto. Kula WA mengke kula kirimi foto. Wong kula tau dikirimi wadah. Gede fotone. Oh, gede. Andeng-andenge gede, ning asline cilik. Terus jenengan dereng pirsa to statuse di anu Wanda niku pas anu pas ini badminton neng Facebook. Bah. Iya. Wong apa ya? Jen. Upama gedang ngono ajeng kula nggih nguntil pal. Anu nguntil. Dan kaya pengen ngolu-ngolu. Terus Menggemari boleh kok. Nggih. Iya dah. Nggih. Menggemari menresnani niku boleh. Boleh. Sing penting tetane kabudayane. Iya. Aja nganti tresnani karo liya-liyane. Bener. Awake pancen indah bagus, aja nganti ditresnani. Ning kepepete nek gelem ya ora apa-apa. Iki ya ora mungkin wong biyen lencer kuning iki blegentong kaya gong ngene kan ya ora mungkin. Sapa? Nen? Sapa sing berendam? Ya kula. Weh. Apa iya? Kapan aku lencer kuning iki? Bar lahir ya tau lencer kuning kuwi. Ya Aja ndek. menengok anu. Awakmu kabeh sak rombongan liya fanatik ning Wanda. Oh gitu. Kecuali kancane anakku si anu kuwi sapa jenenge? Enggar. Oh. Enggar iki ora Alfa selama. Oh. Opa bu, masya Allah bu, opa bu. Terus, ya. Nggih. Anu suara siji loro. Terus tresno sesideman. Ada. Antek dulu. Ini wis anggota tetap Wijolaras Indonesia. Wanda iki Pasar Madi. Dadi rombongan liya iki ngejak Wanda iki ora iso nek kami bisa kene tanggapan. Dadi ngrungkepi Wijolaras Indonesia. Niku dodo barang ajeng ngrungepi niku. Kula nek kepepet anu nggih ngrungepi nggih purun. Cilik kok ngandel. Mriku ra gelem pokoke kula tetep gelem. Iya. Cilik ra apa-apa yang penting ngandel. Wis ora pas. Iya. Ya wis watenono ya. Aja diganti saiki. Masa nek wong ngeyel arep ganti lho ndak. Pripun, Pak? Kan kata-katanya luwe becek patenono. Nang ngono to. Nggih. Mbok aja dipateni, mbok ditresnani. Konteke beda kok. Luwe becek patenono timbang pepisahan. Timbangane aku mau pisah, luwe becek aku patenono. Maksud timbang aku ngono to. Nggih. Nah, kuwi tresno sing terlalu dalam.
Dadi timbang aku mau pisah, nek bisa aku batin. Aku ora iso pisah karo kowe wong ayu. Ora gage turutono barangkali atiku, ibarat kae sawangan kali rembulan sing iso mandangi atiku, ora sampe ndadekake rasa. Tak iso kentekan abab iki. Ya. Ayo dulu neng dan. Luwe becik goyang tipis-tipis.